Sombong niku warisane iblis. Apa wastagbaro wa kana minal kafirin. Bahayane sombong, Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata. Gak ngarah ne iso mlebu swarga sapa mangkana fi qalbi misqalu dzarratin min kibar. Sing nggo jerone dadane iku eci ana rasa sombong sak bobote semut budak. Napa sih sombong niku? Batarul haq wa ghamtunas, menolak kebenaran sekaligus ngremehno sak podo-podo. Ini ku sombong.